Tahes dengan anak dan memiliki. Tahes ngerti mas? Sehat. Sehat. Oh. Asli pun. Lo tak sandalan. Preguring itu lagi. Lo, gak ada kak sandalan lo. Sandalan tatu. Ukuran sepatu nomor 80 itu ada 80 luru. Lek kate gak sandalan. Lo. Iki. Gak ngombe gak apa miring-miring ini iki. Ayo. Iki ngono iki sing duwe apa sing duwe. Ya. Laura kesal. Itu efek. Efek anu jenenge. Tuh. Ngene iki lho. Mau tersing bener sing ngene iku. Apa yang di potret? Hah? Kadi deh, ini sampean ya. Hmm. Nanda ngene iki ya wis ngene iki pokoke tangane mesti sing kiwa tok ngene iki wig jenenge aktif yo heeh kudu nemen niku efek gitar mesti ndek kiwa gak gelem kanan gak iso deh efek kanan yo kacu kabeh ta nadae kiwa yo jagoane iku sing wig iku we yo mewaut iki iya ngelamun iki. Iyam lo, iyam guyu-guyu ketemu jodoh nih. Kata beda sih, kata monyet. Gak tau ketok tapi beda sih. Itu lembah. Ngoni-ngoni Joko Tarub. Nah, isi ini gondrong. Mana nyong serong nih. Tak rokokan, jok sak rokokan. Cerita Joko Tarub itu dari mana? Hah? Cerita Joko Tarub itu. Legenda Jawa Barat.